فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Kita niku beribadah kepada Allah ratusan tahun, luwes suwe saka awake dhewe. Nggih. Diceritakan setan niku sujud, salat sujud ngibadah marang Allah 300 tahun lebih. Tapi hanya karena satu kesombongan, ketika diperintah untuk sujud kepada Adam, setan emoh, aba wastakbara, menolak dan sombong, dijatuhkan dan dilaknat oleh Allah sampai akhir zaman. Na'udzubillahi, na'udzubillahi. Milo, sombong kita niki harus kita hilangkan. Nah, niki kata wong sombong. Salah bid'ah neraka kamu. Salah bid'ah neraka kamu. Kok kaya kowe sing nyekel kuncine swarga. Ngene lho. Wong kabeh salah kabeh mboten enten sing napa? Bener. Ini lambang dari kesombongan. Milo saiki ana wong kondo. Kalau para wali dulu itu masuk ke tengah masyarakat niki mengislamkan orang-orang kafir, gitu bang? Saat niki muncul wong anyar-anyar malah mengkafirkan wong-wong napa? Aneh orang ini. Bila kau nyekel pisau cukur, jenggotnya cukuran. Saya nanya-nanya niku mau saya mengislamkan wong orang mengislamkan wong kafir, tapi mengkafirkan wong napa? Dengan kesombongannya. Kita nek sampun sombongnya teniki, masya Allah, hancur, hancur. Ia akan kita sombongkan niku nopo. Sampian sing apal Quran, aja menyombongkan hafalan Al Qurannya. Gusti Allah aja maringi hilang gampang. Gitu ya? Mlebu kamar mandi, kepleset, kejeduk, gegar otak. Nggak setrok, mati telung rapat. Nih. Orang yang menyombongkan titelnya profesor, doktor, insinyur, MM. Begitu kepleset, kejeduk, gegar otak, yo MM. Mongam longo. Gitu ya? Nah, ini hilangkan kesombongan. Baik sombong karena ibadah kita, sombong karena ilmu kita, sombong karena akhlak kita. Sampai dulu Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Iki Umar Ibnul Khattab sing didawuhno Kanjeng Nabi, "Lau kana ba'di nabiyyun la kana Umar." Kok sakwisku ana nabi niku sing bakal dadi nabi sapa? Umar Ibnul Khattab. Ya Umar niku masyaallah, kerase ora karo-karoan. Mila wong jenenge Umar niku mesti keras. Nek Umar kok ora pati keras, mungkin Mariono. Iki Kang Umar iki keras mboten iki. Nek mboten keras Mariono. Nek wong jenenge Utsman niku alus, mergo Sayyidina Utsman niku napa? Alus. Utsman niku alus, Sayyidina Utsman. Lemah lembut, bil mukminin raufur rahim, lembut jeneng. Nek ana wong jenenge Utsman kok biayaan ngeten iki, wah, Rosman niku dudu Utsman. Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu dawuhna napa? Kok umpama? Kok napa? Onten kabar saking langit, wong sak donya teng jaman niki-niki mlebu swarga kabeh kecuali siji. Sing siji niku bakal mlebu neraka. Fa ahsabuhu ana. Mungkin sing siji sing bakal mlebu neraka niki kula, jare Sayyidina Umar. Lho, niki Sayyidina Umar tawadhu'e sampe kados ngoten. Nek kira-kira sing krungu awake dhewe ngoten, wong sak donya bakal mlebu swarga kabeh, siji neraka. Iki sing neraka kae lho, kae lho, kae lho. Ah, aku swarga mesti kae neraka. Jadi Sayyidina Umar fasabhu ana, iku mungkin aku niku sing mlebu neraka siji niku. Semono tawadhu'e. Masyaallah, masyaallah. Nggih. Wonten cerita mleh. Ada seorang guru, niki mau berarti critani tawadhu', kula critani bab takabur niku. Sing arep mbok tiru sing ndi monggo. Wonten seorang guru niku gadah murid. Murid niki diwai fadhal dening Gusti Allah saged duwe karomah. Duwe napa? Napa diantarane? Diantarane dongane mustajab. Angger nyuwun nang Gusti Allah ngeten, "Bul, bul." Ora kaya sampeyan nek ngomong rupono, rupono. Malaikate sampe guyu rebana opo. Nah, kuatah tiyang dugi. Dongake kobul, dongake kobul, dongake kobul. Nandilah.
bocah sing di bocah nom sing diparingi kali Gusti Allah fadhil keutamaan sampai jadi kaya ngoten niku umure gak dawa. Nggih, umure mboten napa? Kira-kira baru umur berapa sedo? Tiyang sing ngelayat masyaallah wajan wong mulya ahlullah. Ahlullah niku nek sedo niku sing mlaku niku nampane niki. Apa nek cara ngen kula niku krendel nek dalam mriki napa? Katil. Napa? Katil niki mlaku dhewek. Mung ngeten masyaallah. Wong kadang nek bar ono tiyang saleh ngoten niku wafat sedo niku begitu selesai ngelayat bakda dafen bar dikubur niku petugas kebersihan niku ngersihi sandal entuk 8 truk barane kok sandal sak sisih kok 8 truk lha niku nek dikelompok kira 16 truk ngene nggih masyaallah niku wong saleh sampai wonten critane wong saleh sedo niku rebutan ngeten ngelayat selok gendong sedelok niki pun jaluk ganti gendong sedelok jaluk ganti sampai sing di arep diganteni sabar sabar sesuk kan ono meneh. Masyaallah. Nggih, sing wayah kuat sampai teng makbaroh niku critane semua orang yang hadir pada dafen pada pemakaman napa wong saleh niku wau mendapatkan bauan. Wapeh mambu gondo napa? Yang belum pernah tercium. Iki gondo wangi apa? Sampeyan mambu? Iya, sampeyan mambu. Iya, masyaallah. Iki barokah wong saleh niki, masyaallah. Ketika akan dimasukkan ke dalam apa? Liang lahat niku kabeh mambu napa? Wangi. Wis, kejadian niku jadi buah bibir. Cerita anggar wong teng kota niku cerita, wah bathok pemakamane fulan niku mambu wangi kabeh. Wonten tiyang sowan nok gurune. Boten ngertos nek niku gurune. Cerita guru. Niki nang gure kota niki niku wonten bocah nom yang diparingi kelebihan oleh Allah. Nek donga mustajab tamu nek kathah ngeten. Oh iya. Niku sedo. Niku nalika dikubur niku mambu wangi niku masyaallah. Sapa jenenge? Oh, Kiai Fulan. Oh, iku muridku. Iku napa? Muridku niku mandhokno kene suwe. Lah sampean weruh, akeh murid kowe kaya ngono. Apa maning sampean nek nyam? Apa maning mengke aku nek gurune wah tambah ora mung trimo sak kuburan, sak kota bakal mambu wangi kabeh. Nggih, takabur mboten? Sombong mboten? Begitu ndak lama kemudian sedo. Nggih. Sedo niku subhanallah, wong sak kota niku mambu badhek kabeh. Jarene. Sampai saat niki makome nggih ngoten. Nek wong ziarah nang ngene murite mambu napa? Wangi. Nek ziarah teng ngene gurune mambu napa? Subhanallah, karena takabur. Ya, ayo kita hilangkan takabur itu dan yang akan diangkat derajatnya oleh Allah adalah orang-orang yang napa? Tawadhu. Dan niku insyaallah akhlake para ulama, akhlake para kiai sing di samping tawadhu juga mempunyai napa bil mukminina raufur rahim.